ning ngantos setanipun paman Abu Thalib niku mboten ngucape kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Artosipun ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngumum awet pamanipun sedo dereng ngucapan kalimat dua kalimat syahadat, maka Allah paring pangandika innaka lah tahdi man ahbabta wa innallaha yahdi may yasha. Muhammad, kowe orang iso ngekei pituduh marang sapa wae sing mbok tresnani, ning Allah bakal ngekei pituduh marang sapa wae sing dikersaki. Dalam perkara ini seorang dai, apalagi Rasul dan Nabi saja tidak memiliki kemampuan untuk memberikan hidayah kepada umatnya, lah kok sing kelasnya dudu Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma shalli ala sayyidina habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Hadza qala ta'ala fi kitabil mubin a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budullaha wajtanibut taghut faminhum man hadallah wa minhum man haqqat 'alaihi dhalalah fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana 'aqibatul muqallibin. Surat An-Nahl ayat 36. Bapak Ibu jamaah pengajian Jumat yang hormati, semoga kita lajengaken wawasan kita dumugi halaman kalih dasa saking kitab Al-Jadid fi Syarh Kitab At-Tauhid. Dengan Allah Subhanahu wa taala, walaqad lan temen ba'atna ingsun Allah wis ngutus fi kulli ummatin ana ing saben-saben umat rasulan sanjeneng rasul utusan. Ane abudullah kang dawuhi supaya ibadah marang Allah wajtanibut taghut lan ngedohi taghut. Famin mongko seperangan saka dheweke kuwi mau man hadallah ana sing entuk pituduh saka Allah. Wa minhum lan seperangan saka dheweke man haqqat sing dheweke kuwi haqqat duweni nampa wajib kanggo dheweke dhalalah entuk kesesatan. Masiru mongko padha mlaku fil ardi ana sak lumeng bumi fangduru banjur gatekno. Kaifa kana kepiye to kana kahanane akibatul akibat wong al mukadzibin kang padha nggoroi marang amalan rasule. Sarhul kalimati ar-rasulu huwa man uhiya ilahi bisyar'in wa umira bi tablighihi. Rasul sing dimaksud rasul ya kuwi sapa wae kang uhiya diparingi wahyu ilahi marang dheweke bisyar'in kanthi nggawa syariat. Wa umira lan didhawuhi bi tablighihi supaya tabligh menyampaikannya, mulangake, ngajarake. Wa rasuluhunna kalimat rasul ana ing ayat iki nakirah atau disebut mboten jelas rasul sinten. Ubudullah wahidu bijami anwa'il ibadati. Sing dikarepake ubudullah sembahan Allah wahiduhu asakanlah bijami'il anwa'il ibadah kanthi apa wae jenis macam yang ibadah. Wal ibadah pun lughatan at-tadallul. Lan sing diarani ibadah secara bahasa ya kuwi at-tadallul, menghinakan diri. At-taghutu sing dimaksud taghut ya kuwi huwa kullu ma tujawizu bil abdu
haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'in fi ghairi ta'atillahi wa rasulihi. Langsung dikarepke tauhid ya kuwi saben-saben matu jawu apa wae sing dheweke ngluwihi wates marang sawijining titah min ma'budin saka pirang sing disembah utawa sing ditutke utawa sing ditakon sing ditaati fi ghairi ta'atillah ana ing kahanan ketaatan marang sakliyane Allah lan Rasulih. Wa taghudu katsiruna wa ru'usahum khamsah. Sing diarani taghut kuwi akeh cacahe. Lan ru'usahum penggede-penggede niku kuwi ana cacahe 5. Siji sing jenenge iblis la'anahullah, iblis kang dilaknat Allah. Loro wa man ghayyara ahkamullah. Sing nomor loro ya kuwi wong sing ngowah-owahi, sing genti hukume Allah. Nomor telu man hakama bi ghairi ma anzalallah, wong sing dheweke ngukumi kanthi saliyane apa sing ditumrone Allah. Wa man da'a ila ibadatin nafsu, lan sapa sing ngejak supaya nyembah marang dheweke. Wa man ubida min dunillah, lan apa wae sing disembah saliyane Allah. Wa waradin bil ibadati, lan dheweke ridho marang ibadah itu. Haqqat ali dhalalatu ay wajabat wa thabatat li kufri wa inadi. Kang dikarepake haqqat ali dhalalah ya kuwi wajib utawa wis tetep marang kekufurane lan kengayelane. Wa dhalalatu ya al kufru, lan sing dimasuke dhalalah ya kuwi kufur. Siru fil ardi, mlaku ning saklumeng bumi ya kuwi siru iktibarun wa tafakkur. Melaku nek cara bahasa nek dene piknik lah ngoten. Cara bahasa sakniki kan senengane piknik. Siru kon mlaku. Wong piknik kan mboten kudu motor bis to. Mlaku ya iso, numpak sepeda iso, motoran iso. Ning sing penting siru iktibar wa tafakkur, ana ing piknik iku sing penting iktibar, njupuk wulangan wa tafakkur lan mikir. Maka kalimatnya fangduru, memperhatikan itu, nggak tek kene ku, yaitu proses untuk berpikir dan proses untuk mengambil satu kesimpulan. Akibatul mukadzibina min ismil sabiqa ka'adin. Umamim al-sabiqa yoki umat-umat yang sing wis kepungkur kaya dene kaum Ad, Fir'aun. Wa ma waqa bi min akibati takdzib, lan apa wae kedaden manang dhewe kabeh saka akibat kedustaane marang Allah lan Rasune. Wonten ing keterangan ayat niki sekilas yukhbirullah subhanahu wa ta'ala fi hadhil ayati al-karimati annahu arsala fi kulli ta'ifatin minan nasi rasulan. Allah subhanahu wa ta'ala wonten ayat menika paring pangertosan, paring informasi bilih Allah subhanahu wa ta'ala sampun ngutus sawijining utusan saben-saben kelompok, saben-saben umat sing rasul niku wa yuballighuhum wa ya'muruhum bitauhidi, dawi supaya umat kuwi mau padha mentauhidkan Allah, supaya umat kuwi mau padha gelem mengesahkan Allah. Mengesahkan Allah wonten ing berkas menapa? Mengesahkan Allah bilih Allah satu-satunya ingkang nitahken sedaya alam raya niki, bilih Allah satu-satunya ingkang nguwaosi lan ingkang kagungan sedaya alam raya niki. Antasipun mengesahkan Allah wonten ing bab perkawis perbuatan Allah, bahwa Allah adalah yang menciptakan seluruh alam raya ini, bahwa Allah yang memiliki dan menguasai seluruh alam raya ini, dan bahwa Allah yang menjamin rezeki dari seluruh makhluk yang ada di muka bumi ini. Lan
mengesahkan Allah bilih satu-satunya namung Allah kemawon ingkang kagungan hak untuk diibadahi. Ingkang tegesipun ibadah at-tadzallul, menghinakan diri. Wujud tiyang niku enten rukuk sujud, dan sujud itu adalah puncak dari tadzallul. Mila nyun pangapunten bahasa sing paling sederhana wong sujud niku mboten namung nyun ngapunten nyelehke jidat wonten nggen lemah. Bukan, tidak hanya semata-mata napa nggih bathuk niki semeleh enten lemah, ning wonten ing semeleh bathuk niki wau kagungan makna pengakuan bahwa dirinya adalah seorang hamba, pengakuan bahwa dia adalah membutuhkan terhadap yang menciptakan dirinya. Maka kalimat ya'murhum bitauhidihi ayat punika ndawi dumateng umat niki supados mengesahkan Allah dalam segala perbuatan Allah dan mengesahkan Allah dalam urusan ibadah itu. Segala macam bentuk ibadah yang bersifat mahdhah maupun ibadah yang ghairu mahdhah niku namung mligi hanya semata-mata karena Allah. Mila menawi dipun fahami dalam pengertian secara luas, ibadah yang ghairu mahdhah, misalipun tiyang nyambut damel, tiyang ngupokro keluarga, utawi tiyang wonten urusan di tengah-tengah kemasyarakatan, maka segala sesuatu yang dia kerjakan itu hanya semata-mata karena mencari ridho Allah saja. Mboten sanes iku. Tiyang niku menawi menapa ingkang dipun lampahi niku namung semata-mata pada ridhone Allah itu dadi enteng. Dan ngapunten nggih nyuwun ngapunten bahasane. Padha-padha wong nyumbang, Nggih. Jenenge disebut karo mboten disebut niku aku kok ora ditulis ya. Janjane nyuwun ngapunten, perkarane ditulis yang mboten ditulis kan urusan masa administrasi manusiawi. Umpama mboten ditulis nyuwun pangapunten di hadapan Allah tidak pernah itu hilang catatan. Mila kalimatipun kalau wingi sonten di dalam pas pembahasanipun wonten hadis niki nggih. Kalimatipun ketika seseorang memberi apapun yang dia berikan itu, kok kemudian ternyata niatan dia yang untuk memberikan itu tidak sampai. Ngapunten. Cara contoh sing paling sederhana, enten wong mubeng njaluk sumbangan. Enten nggih, nggih. Dan kampung-kampung di rumah-rumah niku butuh proposal saking negara ngendi negara apa saking kota pundi ngoten niku. Wis pokoke adoh sangkan parane. Awake dhewe ora ngerti alapan niku mbangun tenan apa ora. Ning niatane jenengan nek wong aku niate apik mbok kuwi ngapusi mbok sing penting nyotak wenehi. Kok ternyata niku dienggo blonjo atau dienggo modal dodolan utawa dienggo mangan yang ngapunten. Maka itu tidak akan pernah, karena niatan panjenengan itu hanya semata-mata untung dari ridha Allah, itu tetap sampai. Itu tetap sampai. Betul, saya khawatir. Kalau ditinjau dari sisi ini, maka ketika seseorang itu meniatkan segala perbuatannya hanya mencari ridha Allah, itu tidak akan merasa, tidak akan nggih. Bahasanya itu orang gampang napa nggih? Ceklek napa ora gampang remel nggih? Mboten remelan lah. Dan ngapunten nggih niki biasane kan urusan masalah keakuan nggih. Keakuan lho aku ki nang kene iki ya sak ora-orane iki dadi tetungguling masyarakat kok ngopo aku kok ora di napa istilahnya ora dibageke ngoten nggih. Nek pas dalam pertemuan kok ora dibageke, kok lungguh kon golek dhewe. Menawi umuman parang tahu kan dilenggahke monggo ngoten kan. Niki monggo lenggah mriki. Ngapunten nggih ngapunten. Bahasanipun secara umum niku kan among tamu kan lenggahke dipilihke. Oh ini sing levele status sosialnya tinggi dilenggahke enten mriki, sing tidak punya status sosial dilungguhke monggo sak karepe golek dhewe. Niku kan umumnya yang terjadi di masyarakat. Pak Bu, dulu pernah terjadi. Ada pernah kejadian. Seorang ulama hebat, sangat terkenal.
Nggih. Beliau mendapatkan undangan untuk walimatul ros. Walimatul ros. Piyambakipun dumugi wonten ing pesamuan, wonten walimah niku biasa. Untuk pakaian ya umumane sing jenenge cara sakniki nek seneng kiai niku ibarate nggih biasane ya mung sarungan, ya klambi saanane, eneng sampe jepit ya ngajal jepit. Kali amung tamune dipersilakan monggo mriko di belakang sana di pojoke. Mergo klambine elek, sandale elek. Nggih. Sementara beliau ini adalah orang yang paling dihormati dan paling dicari di daerah itu. Karena memang beliau rujukan umat. Dia berpikir, ini kok sing dilungguhkan kono kok wong sing status sosial dua-dua sing sugih-sugih, wong sing napa berpangkat-pangkat. Wangsul ganti. Karena hidangannya juga berbeda, terus wangsul betul patian necis, betul jas komplit wis sing komplit niku dugi mriku melih karena sandane pun beda dibagake melih dilenggahke teng ngarepan. Beda Bu. Sing mau dicepet kene ning mburi niku dipajang enten ngarepan karena berbeda pakaiannya. Maka setelah makanan keluar, maka kemudian seluruh makanan sing napa ingkang disuguhke niku wau dikantongi. Dikantongi sedanten. Yos minuman dan semua dilebokke kamen. Ditanya, "Loh, Pak, kenapa dimasukkan dalam saku panjenengan?" "Loh, saya kesini kan waliman kan yang dihargai kan pakaian saya." Karena yang dihargai adalah pakaian saya, ya biar pakaian saya yang makan tiap butuh dahar dan kemudian dia pulang. Kenapa tuh? Pelajaran ini cukup memberikan satu iktibar kepada kita semuanya. Kalau orang itu yang dihargai adalah karena makanannya, karena pakaiannya, ya biar saja pakaian yang memakan. Orang ini kan kadang-kadang keliru, tahu? Ngaten. Orang itu sering salah paham. Ini sekedar pengalaman pribadi, sahabat aman. Allah yarham Pak Nardi itu nanti ndawuhi kula. Ini sekedar pengalaman saja, Pak. Napa niku, Mas, aku diwangi mulang. Nang kono, ten Ibnu Qayyim. Oh nggih, saya datang ke sana. Pak, saya didhawuhi Pak Nardi sebatas nderek mucal enten mriki. Lah surat lamarannya mana, Pak? Saya belum pernah melamar pekerjaan nih sana. Carane ngambil pripun? Baru pakai surat lamaran. Lah kula mboten nate nglamar, kula niki dikon kok kula ngoten. Wis pokoke mboten sebagai syarat, mboten napa-napa gawe surat lamaran. Karena kula mboten nate gawe surat lamaran, terus kula didamelke adik kula. Didamelke, ini surat lamarannya. Lah ijazahnya mana? Enggak bawa. Lah punya enggak? Punya. Ya Bapak ke sini. Kula niku ya spontan jawab ngeten iki. Saya ngajeng mulang ijazah kula napa kula? Nek sing mulang ijazah kula pendhetke ijazahe, mengke sing mulang ijazahe, nek sing mulang kula, nggih kula enten niki sing mulang niki. Yen ngapunten nggih yen ngapunten. Niki ampun ditiru ini sekedar pengalaman saja. Mergo kula jaman semua saya rada enom. Dadi rada enom biasane ngoten niku to. Apa-apa ngegas ngoten niku. Akhirnya pun, ya sudah nggak apa-apa. Direktur waktu itu dawuh Pak Nardi kemudian Pak Nim mantan. Pak Bu, saya ingin mengatakan begini. Apakah kemudian kalimat-kalimat yang seperti ini kemudian akan berlaku selamanya? Ini kadang-kadang yang terjadi sebuah permasalahan di hari ini. Panjenengan kalau membaca riwayat orang-orang terdahulu, sekali lagi, maos sejarah biografi ini yang rumit tidak pernah panjang dapatkan. Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, beliau seorang ulama, beliau ahli di dalam urusan masalah hadis, beliau ahli dalam urusan masalah tafsir, beliau ahli dalam urusan masalah pengobatan, beliau ahli dalam urusan masalah politik. Ning. Imam Ibnu Qayyim itu bukan gak ada ijazah. Gak mau ijazah. Kenapa? Karena pada waktu itu ada orang yang dilihat adalah kemampuan.
karya yang ditunjukkan, apa yang dia miliki, konten isinya apa yang dia miliki, apa yang ada di dalam otaknya, apa yang ada di dalam hatinya, bukan apa yang tersurat di dalam lembaran kertas itu. Sehingga orang-orang terdahulu itu adalah orang-orang hebat, tetapi dia tidak pernah dikatakan, oh gelarku iki, nggak pernah. Mbak arpa pendak tahun haji, yang ngerti nggih? Arpa pendak tahun ibadah haji, niku ora ditulis Al-Hajj siapa? Haji Ibnu Taimiyah. Haji siapa? Apa pendak tahun haji tetap mboten ditulis haji ini. Kenapa? Karena itu ada satu bagian daripada sebuah kewajiban yang itu bukan untuk ditunjukkan. Saya hanya mengatakan begini, kita jangan terkecoh dengan kalimat apa-apa yang di luar, tetapi yang terpenting adalah bagaimana isi di dalam hatinya itu sesungguhnya. Maka kalau Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahwa inna akramakum indallahi atqakum, orang yang dimuliakan Allah itu bukan gelegeri. Kowe iki sapa? Pangkatmu apa, statusmu apa, nyambut gawemu apa, piro bandamu tidak akan ditanyakan seperti itu. Tetapi Allah akan menilai kualitas ketakwaanmu. Kualitas ketakwaan dan kualitas seberapa banyak perintah-perintah Allah yang kamu kerjakan dan seberapa banyak larangan-larangan Allah yang kamu tinggalkan. Sehingga kisah niki cukup memberikan satu inspirasi kepada kita. Kita jangan terjebak, jangan terjebak dengan penampilan casing yang di luar. Kita klimis, nganggo pecis, jenggote dawa, patuke ireng, bulane dan transaksi melarikan diri. Enten, enten. Mboten ngarani tapi nggih. Lho kenapa? Akhirnya apa? Lho, wong do jenggoten buate ireng, ngibate aktif, bulane penipu. Kenapa begitu? Karena orang sering terpesona dengan penampilan. Ya betul nggih? Mungkin bapak ibu nating ngertosaken. Ketoke wajine sregep, penampilan yo islim. Ning mlakune yak-yakan orang di sopan santun. Nyun ngapunten nggih, nyun ngapunten. Ngapunten nggih nenten masjid nggih Pak nggih. Mlangkai pundak rasa dilumpati ngono wae. Nggih, nyun ngapunten nggih. Bahasane wong awake dhewe niku orang yang sejak kecil diajari adab dan Nabi pun mengajarkan adab kepada kita kok. Lho nyatane nek enten Mekah niku do lumpat-lumpatan mboten karu-karuan. Lah napa nek Mekah itu dadi contoh terus dadi panutan sing bener napa? Lah nggih mboten ta? Segala sesuatu yang ada di sana itu bukan sebagai satu patokan dan panutan di dalam urusan beristislam. Ning atuane syariat iki kepiye? Maka itu yang paling penting. Wal kufru bima siwahu lan wonten dawuh perintah untuk beribadah mengesahkan hanya kepada Allah saja niku wau, bahwa segala sesuatu yang dia kerjakan namun semata-mata pados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala dibarengi mengingkari segala macam bentuk peribadatan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Waqad enkasumanas halu haula'ir rusul ila qismaini. Faminhum man waffaqallahu ilal khair satujabu ali da'wati rusul. Lan urusan manusia, wong-wong sing dheweke kuwi dalam menanggapi dakwah rasul ila qismaini kapon to dadi rong golongan. Faminhum seperangane uang sing nalikane nampa dakwah rasul kuwi ana sing dhewe wafaqallahu ilal khair,
dia menyepakati terhadap Allah Subhanahu wa taala, banjur dhewe nglakoni kebencian kuwi mau satu jabuli dakwati rasul, maka orang yang seperti ini pasti akan menjawab seruan Rasul. Wal intithalu, lan bakal nglakoni ma umirobi ma amarubi, lan bakal nglakoni apa sing didhawuhke Rasul. Wastinabu manahubi, lan dheweke bakal ngedoi marang apa sing dilarang. Urusan nalikanipun Nabi, urusan Rasul itu menyampaikan dan tablik. Nek cara sakniki gandeng Rasul pun mboten sudah tutup, maka setiap ada seruan dakwah mesti eneng rong golongan. Siji, golongane wong sing gelem nampa dakwah itu. Sing nomor loro, wa minhum man huriya minan taufiku fa a'radu 'anil haqqi. Sing loro wong sing melengos. Bahasa sederhana ngeten iki. Nek ana wong mulang ngaji, kok ana sing setuju karo ana sing ora setuju, niku jan kudu ngono kuwi. Ora usah dadi gelani. Ana wong mulang ngaji, kok ana sing ngrungokke karo sing ngrungokke pun biasa kudu eneng ngoten niku. Ada yang mendukung, ada yang memusuhi, pun ngoten niku. Dan Rasul dan para Rasul dan Nabi juga seperti itu. Mulanya ngapain bahasane? Ketika menjadi seorang dai, kok mulang ngaji, ora digelem saya mboten dipun tampi pulangane, biyen pun oke. Tidak usah kecewa. Selama yang diajarkan sak dangune ingkang dipun wucalaken panci ingkang dipun wucalaken pangandikipun Allah lan Rasulipun sampun selesai. Lho urusan dheweke nampa ora nampa bukan urusan kita. Seorang dai hanya punya kewajiban mutabligh. Ngapunten nggih. Enten guru ngaji niku kecewa. Gara-gara sing teko kok guru wong 5. Aku tak rewangi dodo sekolah larang-larang guru mulang wong 5. Saya mending wong 5. Timbangane ora ono. Ngapunten nggih, ngapunten. Kekecewaan orang yang tabligh, kekecewaan para mubalik ketika dalam menyampaikan ajaran syariat, ketika mengajak manusia kepada ketaatan pada Allah dan Rasulnya, kok ternyata tidak disambut dengan baik. Nyuwun ngapunten, wis ana jaman mula bukane ajakan tauhid. Zaman Nabi Nuh alaihi salam 900 tahun mulang ngaji, kok sing gelem melu mulangane ora genep wong 100. Nabi Nuh mboten kecewa. Secara manusiawi kecewa, tetapi matur karena ya Allah niku awan bengi esok sore kula jak nyembah dumateng paduka ora malah tambah tansah cerak ning tambah tebih kalian paduka niki kados pundi. Ya wis nek wis ngono wis kewajiban wis rampung, saiki urusanku karo Allah. Selesai. Dan itu berlaku pada seluruh nabi dan rasul. Rasulullah SAW ketika nalikanipun ngajak tiang-tiang penduduk Taif dimulang ngaji ke ora gelem, malah dikrutuki kotoran unta, malah dibandeng manggo watu bareng. Dan ngapunten, niku Kanjeng Nabi pas ngajak supaya wong iki taat ibadah marang Allah kan disambut dengan bandeman unta, dimusuhi. Iya. Secara manusiawi, Nabi secara manusiawi kecewa. Tetapi secara kewajiban, karena beliau kewajibannya hanya menyeru, kewajibannya hanya mengajak, maka ketika ditawari oleh malaikat penjaga gunung, ya Nabi Allah, lewat Nabi Allah, menawi panjenengan ngijin niku wong penduduk tak bleki gunung niki mati kabeh. Enggak, Nabi mboten ngoten niku. Aja.
Didongake Allah mati koma inam qaumul la ya'lamun. Ya Allah mugi patuku paringi pitutuh karena mereka ada orang-orang yang tidak mengetahui. Wong ora gelem niku mboten mergo kok mesti menolak. Ning mergo cenderung ngerti. Ning sing cetha dheweke niku durung entuk pitutuh. Lah pitutuh kuwi kapan tumekane mbok menawa bapak ibune urung gelem nampa pitutuh, anak utawa putune nampa pitutuh. Dan itulah yang dikehendaki dalam tabligh. Maka di dalam dakwah itu tidak boleh kemudian orang mematok, wah ini kudu ini kudu ngene. Ana sing ngudokke ya sapa? Karena urusan hidayah itu adalah wilayah Allah Subhanahu wa taala. Al-fawaid itu kandungan ayat niki ingkang sepindah bayanu anna nasa lam yutraku hamalan. Ayat niki nedahaken bilih tiyah niku mboten bakal dikiwake kalian Allah Subhanahu wa taala. Artinya Allah tidak pernah meninggalkan satu kaum pun tanpa ada orang yang menyeru. Karena di setiap kaum itu pasti Allah mengutus. Apakah itu utusan seorang nabi? Apakah itu sang rasul? Ataukah pewaris para nabi dan rasul? Apakah itu muridnya para rasul, para nabi dan rasul? Tetapi yang jelas bahwa Allah tidak akan pernah meninggalkan kaum itu di dalam kekosongan tanpa perhatian untuk dikenalkan kepada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan kisah yang sangat masyhur di pegunungan para penduduk Arab Badui, para ulama berpikir keras. Iki wong-wong pucuk gunung kae sing ranate ana wong tukang ngaji mulang nang kono kuwi gek mereka tuh piye cara dong ibadah. Maka para ulama bersepakat untuk mengirim orang yang akan mengajarkan ibadah di sana. Bagaimana orang-orang itu supaya kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya orang itu bermakrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dikirim seorang utusan. Mumpuni dalam bidangnya. Dumugi mereka ternyata penduduknya wis dong ibadah. Ditanya kamu ibadah masa? Kepada Allah. Lho kowe ngerti saka ngendi? Allah kuwi. Jawabannya ternyata nyelekede, sederhana saja. Ya nek ana letong unta iki mesti ana untane to. Ora ana kok ana letong ana tanpa ana unta. Nek ana ciptaane berarti ana sing nyiptake. Artinya dari asal segala sesuatu yang terjadi di sekitarnya ketika orang itu menggunakan cara berpikir yang jernih, hati yang bening, maka dia akan mendapatkan satu kesimpulan bahwa ada yang mengadakan di seluruh alam raya ini, ya tentunya itulah yang pantas untuk disembah. Dan itu cara berpikirnya orang-orang Arab Badui. Maka disitulah bahwa sebenarnya Allah mboten nate nyepeleke, mboten nate ninggalke pada satu kaum pun tanpa ada yang memberi peringatan. Yang kedua, umumur risalah li jami'il umam wa nafsu fatrah banar rusul allati tujabut masu ma'alimuddin bil kulliyah. Secara umum risalah, ajaran para rasul itu li jami'il umam, untuk semua umat. Termasuk di dalamnya al-fatrah, masa ketika tenggang belum diutusnya satu rasul dari satu masa ke masa yang lainnya. Yang di dalam masa niku wau, tenggang fatrah niku wau, maka tujabu al-muallimuddin bil kulliyah. Maka orang-orang yang mengajarkan agama itulah yang dia punya kewajiban untuk mengajarkan. Kalau rasul itu kan utusanipun Allah yang dia membawa syariat. Sementara kalau nabi itu adalah utusan Allah yang dia melanjutkan risalah atau syariat rasul sebelumnya. Maka dari sini nih setiap rasul pasti seorang nabi, tetapi tidak setiap nabi mesti rasul. Nomor 3, inna muhimmatur rusul ad-da'watu ila ibadatullah. Kepentingan Allah mengutus
saben-saben umat niku seorang rasul, maka kepentingan adalah untuk mengajak, untuk menyeru agar beribadah hanya kepada Allah dan mengingkari segala macam bentuk peribadatan sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Engkang nomor sekawan, inna hidayatut taufik khasatan billahi duna ghairah. Hidayah taufik niko murni saking Allah Subhanahu wa taala. Maka petunjuk itu, dalam masa-usaha petunjuk itu, orang tidak memiliki kewenangan apa-apa. Kanjeng Nabi kemawon nalikanipun keng paman niku nembe sakratul maut niku tidak bisa memaksakan supaya mengucapkan kalimat syahadat. Ya mikul la ilaha illallah kalimatan haju bi indallah. Lek jenengan mengucap kalimat la ilaha illallah sing kalimat niku kula saged berhujjah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dengan setanipun paman Abu Thalib niku mboten ngucape kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Artosipun ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngumum awet pamanipun sedo dereng ngucapan kalimat dua kalimat syahadat, maka Allah paring pangandika wae sing dikersaki. Dalam perkara ini seorang dai apalagi Rasul dan Nabi saja tidak memiliki kemampuan untuk memberikan hidayah kepada umatnya. Lah kok sing kelasé dudu Nabi? Mulan kok materi ngajeng ora sagelo mulang ngaji kok sing diulang ora gelem. Ora sagelo diulang tetahunan kok ora ana owah-owane. Karena urusan hidayah bukan tugas dan kewenangan para juru dai. Nomor gangsal istihbabu asyah, sunah dipun sunahaken siyahah, melakukan satu perjalanan liqasdil iktibar dengan tujuan mendhet piwucal wa tafakuri bi atharil qurun al ula, dan mikir menggalihaken kalian jejak umat terdahulu. Umat yang piknik niku sing didulani ngen sing nyenengke napa ngen sing susah-susah? Ngen sing nyenengke nggih. Sing di piknik biasane nggon banyu, tanduran, gedung nggih. Pantai ini kan sing dipersani kan toya to. Nggih ning tanduran nggon tandur wit-witan, ngoten ning hutan dan sebagainya. Nek gedung ke enten bangunan napa nunggu bangunan masjid, napa bangunan jedul saka lemah, sing diseni kan ngoten-ngoten niku. Jarang orang mengagendakan punya agenda melakukan satu perjalanan. Bahasane wisata, coba bahasa wisata religi cara bahasa keren nih. Sing umume jamaah pengajian ibu-ibu, masjid dan sebagainya. Wisata religi niku biasane jarang yang mencari tempat jejak-jejak orang terdahulu. Apakah itu jejak para orang-orang yang saleh ataupun jejak orang-orang yang dia itu berdusta kepada Allah untuk direnungkan dan untuk diambil pelajarannya. Mila Bapak Ibu wonten ing ayat menika saestu kula panjenengan sami dipun paring piwucal ingkang kathah, sumangga sareng-sareng kita pendhet piwucalipun kanthi mekaten tambah wekdal kesempatan yang Allah paringkan dumatulan dan sami kesambut dengan alam dunya menika saestu tambah anggonipun caket lan DDP wonten ngasotan Allah Subhanahu wa taala. Mengatakan lan semanten segera pangapunten akhirani da'wana billahi wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.